Mas Wardoyo. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Ayo panggilkan becak nih. Kereta tak berkuda. Becak tolong bawa saya. Mereka apa lagi, Bu? Mereka apa kok? Busis. Juragane mlumpuk ning kene Deva ya. Wayah hae pokoke ndredeg kabeh. Kowe iki ra pengalaman kabeh. Pripun? Ngerti ngono ayo penyanyi kabeh takon rene. Lah Peh iya. wong telu lho dipas telu. Wah, ngerti ayo 6 kayak mau. Bu E matur sembah nuwun nggih Bu E Wah, nggih. buses kita nang piyayi. Busis mugi-mugi sehat selalu. Panjang yuswa. Murah rezekine. Wonten niku pasus nggih mendel mawon Bu E nawer niku. Lah, kene bendaran. Biasane melu nyawer biasane. Lah ya. Niki Urung Mas urung. Dereng. Yo. Janjan nik kowe ning nganti Kelatmu.
Bapak Ibu-ibu Ya. yang memiliki mobil dengan nomor polisi B1047 ZKC B1047 ZKC mohon digeser. Oh alah mas. Lah. Aku kira arep kedol mobil mas. Lha kaya ngono kaya. Mas Wardoyo. Aku iki dicurigai kedol mobil, mas kita geser ngono lho. Lah nggih wong kaya gampang menemu emosi. Udah sing emosi aku. Aja emosi gel. Kancane telu kaya loro. Ngene lho Mas aja emosi. Ah sabar opo. Rene tak jalukke gel. Sabar iki kene sabar kok ngisor. Rene. Maaf aku wis bacot. Mas lek sabar sing dilus sing ngendi? Tak. Terus ngono. Nyanyi dhewe wong loro ngono. Pripun Pak Haji? Lagune apa malih? Hah? Lagune napa malih? Mesakne Mbah Bogel nesu lho. Ben. Oh sampun. Nek ngono minggir sing nyanyi aku. Oke. Ya. Awas ngasih ra metu. Jan-jane kowe ning ngendi? Gerakanmu sajak nyubriyane atiku sujono kowe terus mas kencang terus wanita liya Ayo ya. asik jelas nada bergoyang sing nyanyi aku pakai hati panggilan jadi bergoyang Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning kawang mangu nganti lingsir sangengeti ono kene aku nunggu kowe Pak Bokel lali janjine jarene alasane angkolake swara suling kumandang sarane sapa wong sing ora gelo aduh dandan kowe ora teko Wilujeng siang juragan sorung Bagusnya kaya ngene kaya. Moga-moga rezekine kathah berkah barokah. Dek Yati Dek Ora Epa udut beda udute. Dek Yati Dek Epa bablaske telingsingan Siap. kayak Mas juru parkirnya Wardoyo. ben juga karo Ah. lewakit medine cok Indonesia Lah, lah, bablaske lah. telingsingan cok busis matur nuwun nggih Bu Nggih. panjenengan niku piyai adil bijaksana tenan wong telu lek ya telu Mas Yati niku gue meh adil meh ning padahal rokok kula tampa lho Pak Yadi. Nggih. Pak Yadi ki ngerti sing membutuhkan sing ngendi Lah ya, ya, Mas. wes, bablas ketelingsingan. Jan-jane kowe nek ngendi? Manggarai gelagakmu saja nyubri. Boski. Nanti kusuk, jono timewer-ewer. Baski. Kowe kencan karo Ayo yo baji wae. dedangku gue. Ayo
Ya. Bos Gondro. Boski urung metu lho. Nah, Eva. Boski. Bos. Metu bos. Saiki. Ayo. Piye iki Mas Bani piye karepe iki? Lah iya tau. Kon gecone Dutane mung kermau iso lho. klingsingan. Siji, loro. Ragil, Ragil. Apa jenenge? Lulu. Lu. Bareng sampun Prima suara Bos Ambo, Pak Jumati. Ayo yo. Masih bersama Jelas Ada. Ayo yo, ayo yo, ayo yo, ayo yo. Diparani ngoyo-ngoyo jarene kowe mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene kowe wis tekan kono. Wangin ya beneran anane omong kata wangin pinuju tringsingan ati-ati pun saja sujono ayo Warna-warna pandangane Nadyan durung ketemu dewe Duka-duka pamunguse Trimo urung sepene Ampun kosongan, ampun kosongan. Monggo. Iki sing durung sapa Pak Mas Wardoyo? Pripun? Pak Wardoyo Kok melarikan diri Pak Mas Wardoyo? Boski, monggo. ayo Hae Pak Ki. Hae, Mbak Tari, pripun Mbak Tari? Wah, kok aja lho, wo. Bareng sampun papanggian nyatane jur lolo Bapak ni aja ngalamun, Jo. Aja ngalamun. nanti wong pepisahan anante Aja ngalamun. jur lolo dine Ayo Sandi, Juragan Bintara Surawo.
Ditari. Ditari. Salumprahing mong ngalang